Kon, timbangane tengu-tengu ngono iki lho, ndang dipemeni kono. Sak di posisiku to lho. Maksudnya cah iki piye to? Lah iya to, mosok waris tata kon nandani gawean. Gunane karyawan ngopo? Tak kandhani ya mon. Bonjo dunya kuwi kenane lunga. Yen derajat pangkat kuwi kenane minggat. Kata-katamu aja dhuwur-dhuwur. Sambre butet biar ngomong. Kon, tak omongi ya. Kowe iki aja kementhus. Awake dhewe kuwi padha-padha lek babu. Bareng kuwi saiki dadi mantune Bu Siti kok kemaki mueram. Mas, nang jemur ngono lho, rame wae. Hah, baru gawe lawas. Saatnya reng murtas. Mas yo ngakumu kuwi penerus tahta. Ning kenyataane awake dhewe kuwi ya isih padha wae mon. Lho, seragame ya isih padha. Jasa pelayanan publik sing bedake awake dhewe lak ya nggur divisi to. Divisi reng murtas, divisi lem setting. Lem setting ki apa to, Lek? Lempit-lempit, setrika, dan packing. Lah terus divisimu ya apa? Loh, kuadrat. Apa kuadrat? Umbah. Ini apa aja? Sini kue wae. Garis pembatas sih lo. Wah, sendakku tadi asin iki. Jajal, dilateng. Wah, mo. Kok kabeh itu iki perintah lho. Perintahmu ora tupoksi kok. Ratu poksi piye? Lah kan kowe ngerti dhewe to. Tugasku kuwi U kuadrat alias umbah-umbah. Lah yen mbok kon nginep ning kene, ya jenenge ora tupoksi. Lek tapi mbelak ya krungu dhewe to. Wong Bu Siti arep gawe. Kowe karo aku, kuwi kon dipasrahe kon njaga jasa pelayanan publik. Kowe apa? Oh, sing diwelingi kowe tok. Iki ngene, Lek. Aku njaluk tulung sampean. Nek misalnya aku bengi turu kene iki piye? Soalnya kan aku karo Mas Momon pirang-pirang dino turu kene. Sakne omah kulon, lek gak dituruni kok ndak angker. Ya, Dul. Oke. Buset lah kok gampang langsung kowe ngono kowe. Loh, lah tembunge mintul kan jaluk tulung. Ya langsung tak oke no, kene duwe akhlak kok. Lah terus bedane karo aku ya apa to, Njit? Lah nek kowe mau kan tembungmu perintah. Lah nek perintah kuwi ya atas dasar tupoksi ya ora Dul. Sik, nek aku perintah kuwi lak ya wis nek pas to wong aku atasanmu. Atasan apa? Awake dhewe iki padha-padha ya mon selama seragamku karo seragammu kuwi sih padha. Artinya kita masih karyawan. Lek, kok bermagrib pas sore ini ya? Oke, tupoksi. Seket mau toh, Mbak? Lagi wayo, Mbak. Maaf ya, Mbak, ora tepat waktu. Soalnya ki mungkin dadak belanja dhisik. Ora apa-apa, Mbak. Ora lagi wae sing nunggu kok, Mbak. Ya wis tak salam sih ya, Mbak. Tak belum sih. Apa toh? Awake dhewe ki mulih bar magrib sisan. Lek bukan teko kene, awake dhewe baru mulih. Aku ya ratu-satu sih kok. Dek. Terus kene kan bisa. Nganduk kuwi ning kulon. Kanggo andukku. Gah, ndak ketularan panu. Rumangsamu aku pepanunen. Soren-sorene do ngopo iki? Ngapeli Mas Momon. Wah, kupu-kupu do mereuninan iki ketoke. Masak-masak ya, Mbak. Mas, diapeli kupu-kupu le. Randang atuh saya isin to, Pak. Isin aku. Ini kok ora katisuk mau to? Ben aku ora repot-repot masak. Di rumah tangga aku dimasak to. Kan pinten sasi ya, Mbak? Alah niki nembe jalan 3 bulan kok, Mbak. Weh. Berarti jenengan ki termasuk jos lho, Mbak. Hamil 3 bulan wis iso tandang gawe. Lah pas zamane kula riyen hamil lho. Berarti sakit ngapa-ngapa belas. Di sini gue lemes tok. Apa
nggih to, Mbak. Nggih, Mbak, tenan. Nah, ngono lak ketok bagus to. Di sawang barisan para mantan iki ketok seger. Wis masak apa to iki? Gudeg. Kok bisa digudeg piye to? Halo, Pak, aku omahmu lho, Pak. iki kencang jam loro ya nek lagi cek piye to nih? Wis, tarono sik. Dik, gendhe ning omah kula tak nemoni gendhe sik ya. Wes, tapi ngendarene lho. Oh, Mas, ndak raku manan. Pur. Wah, barisan kupu-kupu do nglumpuki nek aku dadi sultan tak kei pangkat. Angkat apa? Istri pertama, istri kedua, istri ketiga. Nekat guyu. Bisnis apa meneh? Wis kowe iki anggere nduk bisnis planningmu ora tau jelas-jelas. Mas, iki prospek, Mas. Asli. Apa? Dodol pelem. Mas, gawe grup dangdut. Dangdut. Ayo sampean gak iso nyanyi to. Sik. Lah musim mutan koyo ngene gawe grup dangdut iki terus sing nanggap sapa? Mas, ini tak garek marketingnya to. Nah, sampeyan garek modal tuku alat penyanyi, pemusik, MC, mengko sing golek aku. Terus pemasarane, engko sing nyekel ya aku sisan. Tapi kenapa ayu ora? Mas, saiki wong sing buka warung kae. Ki apa iso mastekke, mengko bakal enek sing jajan, Mas. Kan yo ora to, Mas. Wong dhek ya tetep kudu gulaan. Dhek tetep dasar. Ning lak yo enek sing jajan, Mbak. Usaha nek wis dimodali mesti direkasani lho. Lah, bakal entuk cara dinggo mayokke, Mas. Wis. Aku tak bukan karo bojoku sik. Napa ndadak rembukan to, Mas? Aku jadi wong tujuan apa-apa ya dirembuk sik to, Pak. Saiki ngene. Jenengan ki tuku pit motor. Lak yo ora tare Mbak Mintu to. Nyatane Mbak Mintu lak yo seneng to, Mas. Kan beda. Antara kesenengan karo usaha. Iki usaha lho mangsamu. Anek wis berarti akeh. Mbak Mintu lagi diomongi. Lak yo malah surprise to, Mas. Ora ngerti rekasane, ngerti ngrasake batine. Apa ora tambah seneng iki bojomu? Iya, Pak. Iya nih. Terus langkah pertamamu kanggo mayok iki piye? Sampean iki intine durung yakin yen grup dangdut awak dhewe payu tanggapan. Lah iya lho jenenge spekulasi. Kuwi nek enek kepastian kan yo nambah keyakinan awake dhewe to. Mas, jane iki arep tak rahasiakan sik. Iya to kowe iki. Yang usaha wong loro kanggo rahasia-rahasianan barang sing terbuka no, sing fair. Rasane sing ditutup-tutupi. Aja salah persepsi sik, Mas. Sing tak rahasiakan kuwi kabar gembira. Pikirku tak usul persisuk. Alah, surprise apa? Nek niat kerja sama ku ya sing terbuka. Nek ora, ya wis, rasa dilanjut. Ngene lho, Mas. Anane aku ngajak sampeyan kuwi gawe grup ndang. Aku kuwi untuk tawaran, Mas. Seko Cafe Nubis. Apa nyubi sing gedhe kuwi? Nah, Cafe Nubis kuwi grup dangdut sing ngisi reguleran saiki. Lak kontrake ameh entek. Oh, orkes lewung lho. Nah, orkes lewung kuwi kontrake ameh entek. Aku dipel karo owner dikon goleki, Mas. Grup dangdut sing anyar. Sing kakon kowe iki sapa? Lho, langsung owner Cafe Nubis lho. Mosok kowe kenal karo owner iki. Iya to ki gendang ya kenal lho Mas. Wong Bang Yayan ku kancaku klub motor. Ku kancaku akrab lho Mas. Sudah Mas. Senene weh. Jenengan ki langsung tak tempuke ketemu langsung Bang Yayan. Kowe rembukan dhewe. Saiki sesuk. Yo saiki. Wis, tak pamitan bojoku sik. Paling ora ya? Terus kowe arep pamitan sik ora?
Era apa ngene wae. Nek wis tekan kono, Mbak Min ki di WA. Nggih. Wis tak salin sik. Oke. Mateng tenan urung Min. Alah, wong gur masak stop kowe lho mbok pertanyakan. Soalnya kan iki mau ono retelane. Lah wis mateng tenan apa durung? Ayo diincipi sik to. Sampai lak mboten nyirek napa-napa to, Mbak? Mboten, Mbak. Kalau niki mboten angel, napa-napa doyan. Yo diincipi sik. Mas Wawan kok suwemen ya? Amin tanya Mas Wawan sih ya. Sip. Itu Mas Wawan ki. Nanti tampil Van. Aku urung ngerti lho. Iki tintane sik wae lho. Iki bojoku telepon terus kok. Telepon itu angkat. Ini tak angkat terus video call ora malah ruwet lho. Wis, lene di WA. Omong nek lagi enek urusan bisnis karo Ivan. Wis, Malah tambah ruwet to. Di WA iso balesi telepon ora diangkat. wis nek di off ki sik, dipateni HP-mu. Kowe ngomong wae nek baterainya entek. Halo Mas Ivan. Halo cantik. Iya. Wah, iket mangke calon bosmu. Ya calon bosmu barang. Oh, Mas ganteng iki to. Pindah, Mas. Di momen, Mbak. Kok dipateni piye to ki? Maem sik wae tuh. Engko Mas ngomong ben maem bareng karo nek bukan. Nggih, Mbak. Mungkin ndak sila adem tadi mboten nikmat ngomong ke. Sampeyan maem sik mawon, Mbak, kalih Mimin. Iki mung gak gas lho. Ini lagi Oh, betul. Rasa sungkan-sungkan lho, Mas. Saiki aku bocah ngun. Mas ki Pak sesenengan. Sampeyan ki jenenge ndi wae to, Mas? Mana ya, Dik? Sampeyan yo kebangetan kok, Mas. Mas, zaman aku mbiyen meteng nom. Pengenku ki yo ketunggon terus karo bojoku.